아
Langen karena gelar pandamoncar lira soroting pepunang sulem tanpa deng kasongan mulato pajaring purnaming ing gegono ngawing wastuhu purnama sidhep awigna mastu silan priweng jagat karna silan tandha kawisanipsana sana sinamung langen wilaba estu masih setmestantun lampahing Buddha jinantur tutur katula tetela tulak labdiyeng paradya winursita ngupama praming niskara karo jiyatiwing jaman purwa winisuda trenggang dinama-dama pinarti tameng lelata mangkiya tekap wasananing gebita tanwur rengging pralambang matumpa-tumpa marmani magung panggeng panggung sang Purwengkata anegih negari pundi to kang pinurweng carita sakmangke kang kaeka adidasa purwa murwani tembung kawibasa eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwaraning kawitan nadyan gunaring jagat percapada kathah titahing jawata kang sinangga marang Pratewi kasunganing akasa kapit ing Samudralaya kathah sami anggana raras mila bebasan ngupaya negari sewu datan antuk sadasa 100 datan bisa ngaturaken kekalih amung sajuga kang kinarya purwaning kandhuan inggih kacapu punika ta warnanipun kraton ning Astina
ya Gajah Oyo ya Liman Benawi. Yekti negari Panjang Punjung Pasir Ukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karto Toto lan Raharji. Basa Panjang marang doko capane Punjung luhur kawi bawani pasir samudra ukir gunung kacikna. Toto regane negari sayekti ngangkaraken arga ngajengaken samudra ngayunaken bandaran langkung ageng. Basa Loh Jinawi Loh Tulus barang kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinwas payu kang sarwa sinati mapan siti ketumpangan warih menapa ingkang den tancepaken dadiya taneman ingkang kantun ijo raya-raya tuwuh angrembaka wewanira mahanani murah buga miwah wastra. Basa Gemah saha Ripah Gemah nyandra para lakuning dagang layar nang kuda lur siang Pantarawati datan wonten kendhati lumados ing sabar wansa parandene datan wonten ingkang nyipta pirngga bae marga miwah durgamaning awan sakala bisa dadi sudagar ingkang sugih nyatane bisa yasa magedhunge magrung-magrung. Basa Ripah Pratandha para kawula sami cumandhuk wonten salebeting praja ketingal pasangane wisma jejel habibit aben cukit tepung taritis tumpang talang sambung blandar papan wiyar dilu ketingal rupa. Basa Karta Pratandha tentreming para kawula sami ngingah raja kaya wangi nura lembu maesa kudu ayam kambangan lan sak panunggal iwit datan wonten ing Cinencang Tuwin Kinandang. Yen to siang aglar mungging pangonan lamulatri wangsul dhateng papan ro ketingal anggenira suwang-suwangan. Basa Tata Pratandha para kawula sami antut-untut sayuk rukun hangangkat tata karyaning praja gesang tata titi tentrem ayem-ayem. Raharja marmane bangkit sanggianing para nayaka watu anggenira paring sesuluh dhateng para kawula. Babagan ulah kridaning para amungkismu amung tani ingkang den westani Panca Pambudidaya. Panca iku 5 pambudidaya wis mestani wiwit saking pamilih wiji pangupakaraning tetaneman ngantos dumugi Lentirta. Saking raharjane kali Duracara sira ajrih marang wilalating Siralindra. Wus kondhang dumugi manca negari yen ta Nalindra ngastina. Nalindra ingkang Birbandha Bandung Sentana sinten to dasa namanira Sinarpati ing kraton Ngastina. Jejeluk Prabu Duryudana ya Jaka Pitana ya Kurupati. Ya Gendari putra. Ingkang wis keparenggah wonten damparan kencana limat kesat kasur babut perang wedai Gandawida jebat kasturi kang nyang wangi-wangi pun sampun ngangsun ing pagelaran punika to pepatih dalem ing kraton Ngastina sarya patih Harya Sengkuni Harya Suman mengkeraken pendhita saking Arga Dahana ing pemarap Resi Dana Wilapa. Datan kantun pendhita Dara saking pertapan Sukalima apa dene Nalindra ngawangga Prabu Adipati Karna datan kantun mungging pengkeran satriya bana keling Raden Tirtanata. Wis tanggap ing sasmita pepak Prawadya bulung sami gantung seba yen to kacandra suwane para kawula pindha gabah den interi ngangseke Prawadya bolo mepet balur rekti desek kiringen kurung kaya pasiban kang kalebu ramu. Yen ngono kanca sang nata wis miyos siniwa kaya kanca maju kanca nduduk
kanca nyembah Sang Nata Slenggah Siniwaka saksek-saket ora Sang Nata Duryudana Busana sutra maneka Busana sutra maneka Sang Nata tejanya kang angeng leng-leng yang sasongko kangku menyar marengga ruming puri mangkin tanpa siring ingkang
omah ana leremas murubing langit tekiwan sarwa mandek ta wing nyosinawung sasat lir sekar sinuji yuan sang nata Duryudana sang garwa Banwati yata riseding kang siniwaka Maha Prabu Duryudana prastisteng dampar kencana asringganing busana inun trangakun trang Mas Retno Yayah Yuweng Bathara Indra siniwa ing Tinju Maya alon medaring sabda Sri Naranata Hong nirpindah pinoro cipta sinerat bawana langgeng mangkih to paman ploso jenar mbuya dados kali pekeniro maniro timbali maju wonten ngarsa maniro paman nuwun kawanting dawuh timbalan dalem anak Prabu ing rumentah dumanteng ingkang bapa sadèrèngipun anak Prabu lenggah wonten dampar kencana miji dhateng pisuwanipun ing bapa bilih wonten jawi sanget kuwantos sing manah yen to kula ngibarataken pindha kambengan salomba tinandur wonten ngalun-alun tinempuing samirana
Gumedjot komitir acara awor waras ningali cacit mboten sumerep sangkaning gelap raos sing manah kula kados tinebaing sima lepat tinubur ing mong tuna nanging sak sampunipun anak Prabu dangu dhateng pisanipun bapa bilih tata titi tentrem ing manah kula kados sineram tirta wayu sewindu kejugrugan ukir kencana keblabaran samudra madu kula non anak Prabu paran marganipun paman ngaturaken kados mekaten tupi wonten ngajengan manira anggadhahi raos ingkang kumarasan jalaran ingkang bapa menika kengetan dhateng para kawula ing samya nampi dedusan nampi pidana awit saking keparingipun anak Prabu bilih dosa pejah dosa sakit dosa denda menika sedaya ing keparing namung anak Prabu kula non mboten ngemungaken para narapidana nggih mbok menawi ingkang bapa nandhang kalpatan ingkang bapa tansah sumarah mungging lautan sumangga dada kasuduka mangkurep kasudanipun ing bapa tansah cumadung deduka wonten ngarsanipun anak Prabu nggih kula aturi prayogi legah langkung rumiyin lan kula gambaraken sak galak-galakipun sima boten wonten atasipun sima mangsa gogoripun piyambak pramila sanget menika paman mangkih sak bibaripun pepanggihan menika paman Arya kula aturi meratinaken dhateng para kawula pawarta awit saking sih kadharemanipun ing putra ing tanpa upami bilih sedaya narapidana badhe kula paringi pengentheng-entheng dosa pejah kula aturi maringi dosa sakit kula aturi maringi dosa denda ngemungaken dosa denda kawula saking kapidanan kawula saking pakunjaran sauger boten mangsuli tumindak malih ingkang analisir saking paugeran kula non anak Prabu kados menapa bombongipun para narapraja tuwin para pinisepuh medhakipun para kawula sak sampunipun ingkang bapa menika mangke kemban dawuh saking keparengipun anak Prabu kula non nggih prayogi lenggah sampun boten kirang prayogi anak Prabu kula non anak Prabu mekaten semanten ugi Rama Penemban saking pertapan Arga Dauna Bapa Resi Dana Wilopo sak sampunipun lenggah kanthi prayogi katuran pana krami sapraptanipun Bapa Resi Dana Wilopo Hung Siwanasana awit pamujinipun anak Prabu bilih praptanipun ing Bapa Manggirarja nggih pudya pangastutinipun ingkang Bapa mugi kunjuk nggih kula tampi mugi sageta mowah ana bawa-leksana lan saged ndadosaken jimat paripih caya nur cahya kasinggihan kula aturi prayogi lenggah sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu mekaten semanten ugi Bapa Pendhita Dana Manggirarja Bapa Sukalima Kakang Durna nun sampeyan niku ditimbali kok mendel mawon sekula nam pikiran kula niku pepanggihan nika janipun komplit Mbah Cermo Mbah Slamet nggih wonten
ana gambang nganggur wong iso gambang kok ya jegeglek neng kono. Sekula pikir-pikir, pindah Mbah kono Mbah, ora nang kono anapa? Ora tanggap ping sasmita. Sing duwe tanggung jawab ya ora menyang. Mah do mejen dhewe-dhewe. Kene agek rembugan sindene do ubruk. Marai teren nang pikiran. Nek ra apa-apa tak gawe sabar, tak gawe sabar. Nah kuwi nek ra mandang pengendange tak sing tak sawang ngono trimo leren le ndurna kok iki mau. Sampeyan iku ditimbali mboten sah werni-werni. Oh nggih nggih nggih. Oh, klontho bluguduk manyar-manyar gantil buntute kisah. Suwalu gembel, suwalu gembel. Hawala pulungana. Nampi pamujinipun anak Prabu bilih pramtanipun ingkang Bapa Sukalima Manggirarja nggere gejah sang menika. Pudya pangastanipun Bapa mugi konjuk wonten sangandhep padha nggih. Nggih. Kula tampi saged dadosaken jimat. Mekaten nggih, nggih. Kula aturi prayogi lenggah. Sampun boten kirang prayogi. Pun sekeca menika. Mekaten. Koko Prabu Adipati Ngawunggu Manggirarja sapraptanipun Koko Prabu. Nampi pamujinipun Nyai Prabu beli pramtanipun ingkang Raka Manggirarja kejahe sang menika pudya pangastanipun ing Raka mugi kunjuk nggih. Inggih kula tampi ndadosaken jimat Jaya Nur Cahya. Kula aturi prayogi lenggah Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi kaluhuran Koko Prabu. Dimas Jaya Jatra padha basuki jeneng sira warak sowan nuwun pangestunipun Koko Prabu sowanipun ing rayi Bono Keling manggih kawidadan kejahe sang menika Koko Prabu nuwun kepareng kula ngaturaken sembah pakabekti mugi kunjuk wonten sangandhap padha mawantu-wantu ya tak tampa ora liwat pudya pangastuti. Pun Kakang Tampanono nuwun kapundi wenten mestaka dadosaken jimat rah daging kayuanan mengkono Dimas Tirtalata prayogakna jeneng sira ngadhep sampun boten kirang prayogi Koko Prabu mengkono Dimas. Wangsul wonten ngarsanipun Bapa Resi Danawilapa pramila pepanggihan menika kula ngaturi rawuhipun Bapa Resi saking pertapan Argadahana menika wonten pirembagan ingkang mirunggan tumrapipun negari Ngastina bilih ingkang putra menika sampun nampi pralampita saking gaibing Jawata ingkang linangkung bilih negari Ngastina menika saged tumuli tata titi tentrem lan kula menika saged nurunaken wijining ratu ngantos turun maturun nanging kula kedah saged nguwaosi wahyu ingkang kasebat Wahyu Tirta Widayajati. Pramila sanget menika Bapa Resi Danawilapa pinangka dados gurunipun Kurawa ingkang putra badhe nyuwun priksa caranipun anggayuh wahyu kasebat kados pundi lan papan dunungipun wonten pundi. Kula aturi medal sabdo selak mesaken para kawula ing samyon landhang kontrang kantringan dadosaken
mambenging manah kula Rama Benemban. Leng-leng rambyang ning kang driya liweng candra kateng wengan sumuing tias lir katuridan limut kapiyataning rudit rem-rem driya manawung keku uming yang wisisa tanono kang kuciwa raras tanono kang kuciwa memanisi Siwarsana nyuwun mangapunten anak Prabu ngantos randhat ingkang bapa suka keterangan dhateng anak Prabu jalaran sampun wong samangsul bilih anak Prabu nika nampi pralampita bilih negari Ngastina menika estunipun asring-asring menika badhe nampi nugraning jawata namung kemawon yuga-yuga kula Kurawa menika namung kirang tanggap ing sasmita. Nggih. Sampun wong salwangsul dipun kendikaken dhateng para pinisepuh jaman kuna mangkuna bilih tiyang ing badhe gayuh wayu menika kedah ngenturaken teteki nggih. Teteki menika menapa? Talak brata. Talak brata menika cegah dahar, cegah sare lan ngirang-irangi menapa kemawon ingkang nuju kamurkan menika kedadipun kirang-kirangi. Lajeng anggenipun ngirang-irangi dahar, ngirang-irangi sare menika pinten-dinten. Menika adaanipun dhateng para pinisepuh rikala semanten. Niku adanipun tiyang prihatos menika laminipun catur dasa dinten menawi dereng ketrimah mangke dipun jangkepi Tri Candra mlampah 40 dina menawi dereng ketrimah dipun jangkepi 3 wulan mekaten nggih anak Prabu. Aurat sak menika ngaten Rama Benemban kemawon ingkang anglampahe piratos kula ngertosipun namung nampi wahyuning jawurta ing awujud Wahyu Tirta Widayajati menawi saged kasembadan menika priatos Rama Benemban kok badhe lintoni Raja Brana yen perlu badhe kula tebas mawi arta. Mboten wonten naminipun tiyang prihatos kok dipun tebas mawi arta menika mboten wonten. Menika kedadipun lampahi kanthi raos ingkang tulus suci. Menawi mekaten anak Prabu niku ngetingalaken anggenipun Deksura. Wantahipun Adigang Adigung Adiguna menika mboten kenging nggih.
Nggih. Kedah dipun lampahi nanging sak sampunipun kula manah-manah menika kula tetep boten kiyat. Anggenipun priatos ngaten menika namung kemawon kula sumanggaken dhateng Rama Panembahan. Kula namung nderek dumateng Rama Panembahan saged angsal damel ki saking Rama Panembahan, boten saged saking Rama Panembahan. Yen mekaten anak Prabu sakadang menika sampun ngakeni bilih kula menika pinangka dados gurunipun Kurawa, sampun sedaya kula pasrahaken dhateng Rama Panembahan. Urih kula menika saged kedunungan wahyu kasebating ajeng. Yen mekaten ingkang bapa badhe amedhar sabda bilih wahyu kasebating ajeng menika estunipun pepintanipun para Pandhawa, estunipun. Malah kula menika sampun mireng pawarta bilih lare-lare Ngeda Prasta menika sampun mrenca-mrenca anggenipun samya Talakbrata. Kabaripun wonten sesukuning Gunung Silawulu. Nata Ndarawati ana sisih kulon, lajeng Puntadewa menika wonten sisih wetan. Lajeng Arjuna menika anggenipun tapa wonten wana Tibrasara. Werkudara menika wonten pertapan Pandansurat. Dados Kurawa menika estunipun sampun kawon rumiyin kalian para Pandhawa. Lajeng kados pundi Rama Panembahan? Sakmenika ngaten ki mawon. Ingkang bapa badhe njugaraken tapanipun para Pandhawa iki dipun botohi Bathara Kresna badhe kula jugaraken. Anggenipun jugaraken kados pundi menika? Caranipun anggen kula jugaraken Kurawa kemawon damel perkawis ing supados lare-lare Ngeda Prasta putra-putra Pandhawa samya jagi wonten kraton Ngamarta menika kedah wonten ingkang dipun sirnaken. Sak sampunipun salah setunggalipun putra Pandhawa menika dipun sirnaken menika mangke Pandhawa samya teteki menika mireng pekabaran. Tentu badhe jugaranggenipun nglampahi teteki. Lajeng Narapraja utawi putra Pandhawa kedah dipun sirnaken. Gandeng wahyu menika asring-asring cumondhok wonten negari Ngamarta, adaanipun menika manjalma dhateng pun Abimanyu. Jalan Abimanyu menika kondhangipun dados gedhonging wahyu, prayogi dipun sirnaken. Menawi cara kula kok cocok. Pandhawa menika benjang nggih mungsuh, sak menika nggih mungsuh. Wingi nggih mboten cocok, sakniki nggih mboten cocok. Nggih kok Cen. Klilip Pandhawa niku klilip aslinipun, batin-batine niku mboten cocok. Nggih Kakang. Contonipun wingi latihan ngrebab menyang kok sakniki ora menyang. Niku rak niate ngeblong to. Cetha mboten tulus niku. Pun Abimanyu ki mawon dipun damel perkawis dipun sirnaken, cocok menggaing kula. Dos Budi Koko Prabu Adipati Ngawungga menapa kepareng ing ngraka badhe munjuk atur kula sumagaken Koko Prabu. Sak ngertos kula nyuwun sewu Yayi. Saengetipun ing ngraka menika bilih tiyang badhe gayuh wahyu menika gayuh kanugrahan sak ngertos kula wiwit kula alit ngantos akhir diwasa. Menika mboten wonten tembung badhe anyiksa dumateng sami-samiya.
langkung-langkung badhe nyirnaken salah satunggalipun titah. Menika mboten saged kasembadan anggayuh wayu malah damel rendhetipun Kurawa badhe minta Sing Bathara. Namipun tiyang priyatos kedah lampah suci ingkang tulus lair tulusing batin. Menika saenget kula. Nggih. Tos pundi Rama Panembahan? Koko Prabu Adipati Parno menika ngendika kados katen. Lah menika sampun ngetingalaken nggih. Sampun ngetingalaken bilih Kurawa menika boten saged manunggaling raos benten kalian lari-lari ngamarta. Menawi dipun tingali wicalanipun Kurawa menika langkung kathah tinimbang Pandhawa. Nanging Pandhawa menika saged manunggaling tekad. Kurawa menika kathah namung cacahipun nanging supados manunggal menika mboten saged. Menika naminipun bilih negari Ngastina menika gampang kenging pambujuk ngaten. Kamangka jejegipun Bali Wisma negari menika menawi saka guripun jejeg. Kula gambaraken bilih Kurawa negari Ngastina menika wonten glugu ingkang tulus ngaten. Ingkang sayektinipun damel jejegipun negari. Nanging glugu ingkang tulus ingkang manjing wonten negari Ngastina menika awonipun kedelu Suban Luyung. Menika badhe ndamel ringking dayungaken negari. Mekaten ana Prabu. Duka yayah sinipi masjid pepadon ing Lati Jaja Bengawinga wingis dinabu ing muka lirta kabaranang nek ming gagap-gagap rasa nritik meracihnan yen to duka yayah sinipi Kocampa kacarita Dupi Uninga Prabu Dipatikarna midhanget dhateng sabdanira Resi Dana Wilapa Giyon duka yayah sinipi. Uninga bilih Kang Purana Abimanyu badhe kasirnakaken watak Dipatikarna datan Saranta Pendhita Residana Wilapa sigra kasaut bangkeanira sigra kalarak medal njawi geger pasewagan.
wonten kemawon